wiwiti anak Mas Bagi Alfian Krishna Albafin Akbar Uga kanthi ucap bismillahirrahmanirrahim kula nikahaken lan aturaken anak kula Dira Amelia Jayati pikantos liramu kanthi mas kawin seperangkat alat salat lan harta 1 juta lan masak kami kudu dibayar tunai. Kula kami nikahipun Dira Amelia Jayati binti Raditya Agustia putri panjenengan Agung kula piyambak kanthi mas kawin ingkang sampun kasebut kula bayar tunai. Berikut para saksi sah. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbil alamin. Barakallahu wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khairin wa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sukun siang rahayu lan wilujeng rawuh atau dumateng para rawuhipun ingkang keturunatan. Mugi kita sedaya tansah pinaringan rahmat wilujeng lan pangayoman saking Gusti ingkang Maha Esa. Ing dinten menika kita sami panjenengan pernikahan Dimas Mahdi Alfian Krishna Albar putra kaping setunggal Bawa Akbar Galang Ibu Hitambar Soho Dimas Dira Amelia Cahyati putri kaping kalih Bawa Radit Agustian lan Ibu Dirana Cinta wonten ing wekdal ingkang kepapapyan menika mugi-mugi acara menutup mandunipun menika tansah langkah kanthi lancar mugi pinaringan berkah kagem Dimas Mahdi Alfian Krishna Albar lan Dimas Dira Amelia Cahyati mugi kanggo keluarga besar sedaya mugi-mugi hubungan menika tansah pinaringan berkah abagya rahayu lan lancar kagem pelaksanaan acara sumangga kita sesarengan ucap basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara kaping pisan iki punika panggih temanten arahipun nika ateges calon pengantin kagem miwartos putusan ingkang sepuh pengantin putri supados dadi dados pipitan rumah tangga. Acara kaping kalih inggih punika tukang pamaya tegese migunani minangka temanten bebrayan lan energi positif arep supaya pasangan bisa urip bebarengan kebak berkah langsung. Dicoba salajengipun balangan gantal tegese katresnan pengantin dadi jodoh-jodoh sing diikat gawe minang suci. Dicoba salajengipun salib simbolis bojo kanjeni bojone. Dicoba salajengipun mecah uji dadi pengantin kakung hitam dok pintik kanthi pangarep yen loro-lorone wis siap duwe keturunan. Dicoba salajengipun wijian tegese ilangi sekrana utawi alangan ingkang jroning pengantin supaya langkah menuju rumah tangga utawa keluarga sing bahagia luwih gampang. Dicoba salajengipun punika perintah tegese kesiapan lan kemampuan kanggo manut lan nurut dampingi bojone ingkang jalani kehidupan rumah tangga. Salajengipun inggih punika rujukan rikala punika tegese gambarake pangarep-arep yen pasangan bisa dukung sabeniyane yen ejol-ejolan gagasan lan gawe keputusan uga dados harmonis. Dicara salajengipun inggih punika sindur bidayah tegese dadi prambalan kanggo buka dalan pengantin.
Adicara salajengipun inggih punika nimbang bobot. Tegese wong tuwa ora bedakake anak lan mantune. Adicara salajengipun inggih punika katem jeruk. Tegese supaya pengantin ditandur kaya pasangan sing kuat, duwe sangu kanggo budaya lan keturunan sing bahagia, serta dados raja lan ratu sedina kang Kristus. Adicara salajengipun inggih punika sungkem marang bojo. Pengantin putri sing sujud ing ngarepe bojone duduhake bukti lan apresiasi marang katresnan lan pangorbanan bojone. Adicara salajengipun inggih punika sungkem marang wong tuwa minangka pertanda bukti pangorbanan saking pengantin kakung dhateng tiyang sepuh minangka wujud rasa syukur dumateng sedaya pangorbanan sungkeman ugi kangge nyuwun pangapunten kelepatan ingkang sampun ditindakake ugi minangka panyuwun restu kangge bangun bebrayan saha barokah. Adicara salajengipun inggih punika kacar pucuk. Tegese kanggo nuduhne yen pengantin jaler duwe tanggung jawab kanggo nyukupi keluarga lan garwane sing kelawang kasebut. Adicara salajengipun inggih punika garing timah. Tegese kerukunan, keharmonisan lan padha saling jaga saben liyane. Adicara salajengipun inggih punika papak pisan. Tegese ngekei tondo diwiwiti proses dadi siji kalih keluarga ing endi keluarga pengantin putri papak kalih keluarga pengantin kakung kanggo dadi keluarga anyar. Saderenge adicara dipun pungkasi wonten adicara klamah-klamah. Monggo kalih ngantosi panjenengan sedaya klamah-klamah monggo saged foto-foto kalih pengantinipun. Saderenge kundur semangka kita donga bebarengan ingkang kula pimpin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa asiyatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan idal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut. Allahumma hajjana minan nar wa abaina isra. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Para rawuh ingkang kinurmatan, tumpahing acara resepsi menika sampun medal dumugi pungkasan saking tembehing maneh
Allah matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang kersa rawuh nedonga lan paringi pangestu dumateng pengantin. Mugi-mugi pernikahan Dimas Fahri Alfian Krisna lan Dira Amelia Cahyati saged dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Mugi keluarga besar sedaya tansah kaparingan rahayu selamat lan kabegjan ing saben lampah gesang. Kula maturaken matur suwun sanget dumateng panjenengan sedaya sampun rawuh nyekseni acara mulya atu lan kula piyambak. Mugi kita sedaya tansah pitaringan berkah kesehatan saha kabegjan. Alhamdulillah adicara sapunika sampun pungkas. Nuwun agunging samudra pangasami menawi wonten klentang-klentu kirang pantes ing tembung saha pangurmatan kula Arya minangka adicara nyuwun pangapunten menawi wonten lepat akhirus salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.